progres di mana dunia. Ayo ayo iya saya ngarep jadi ya. Ora loro ora loro ini udah progres fit. Hei ngerasake napa niki Mbah? Ngerasake jukit. Ya. Sekitan. Lagune napa Mbah? Lagune campur sari napa dangdut? Nggih, napa kroncong. Napa selawatan? Dangdut. Dangdut Mbah Utri sik mriko ngerasake dangdut. Apa putut bagu? Iki ora prasmanan ta iki? Ora prasmanan. Ora prasmanan. Itu didol.
Heeh. Jadilan karo awake dhewe beda. Beda, Mas. Awake dhewe nyeploke amplop pakai prasmanan. Nek jadilan? Jadilan orang nganggo amplop prasmanan. Prasmanan. Amplop sik jebul ngopo iki? Yo. Oh, Bandung Selatan. Bandung Selatan. Ye, yo. Bandung Selatan. Yo, Pak Budi, legendnya jadilan Yogyakarta. Sejak tahun 92. Pak Budi. Sayange gerok. Ayo tak bantu, mulai dibantu ya toh. Legendnya Indonesia. Yo. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Ya legendnya luar biasa. Aku siji wong loro oleh. Nggih oleh. Iki bojo loro ya ono. Terus bojo wae to koyo. Heeh, sik penting mari sik. Telu sisan aja mek ro. Iso aku rek. Nggih. Umat. Nah, umat iki ya. Mendem wis mari ya. Ora mendem di kota. Alhamdulillah. Kapok aku. Gur kadang-kadang kumat. Mboten mboten. Gur kadang kuwi Mas. Kapok to. Nah, yo. Sejelas aku di. Coba hilang. Bandung Selatan Tiwaku. Oh, yeah.
senior nada tinggi. Kena satu hari lagi nih, Mas. Serti. Oh, gitu. Nah, nanti kelangut. Ayo. Besok tanggal 1 di rapikan okay, lagi. Oke, kita sepuh tanggal 1. Iya, gitu, kita sepuh. Bandung Selatan di waktu Tunggaklah masih dalam menunggukan aku, Mas. Legend luar biasa, 23 tahun menggeluti Jadilan masih bisa berdiri. Ya, 32. Ya, 32 tahun. Ya, tarik satu, Mas. Turun, Mas. Bisa berdiri, Mas. Setiong. Ya. Ya. Baya. Hai, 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 hai. Jebulno ya urung gelem bali Mbak Tata. Ereng burung. Ereng, isih seneng jogetan kok Mas. Urung tutup. Dipolke, Pak. Pokoke dipolke. Heeh, dipolke pokoke. Nggih, mumpung sik persane saya kathah nggih. Nggih. Alhamdulillah menika Mas. Wonten sairing kidul sampun dipun tertepaken Bapak Linmas nggih. Oh, nggih. Saget lega sedoyo. Saget lega. Nggih, ning Pak Linmas menika jengkar nggih jumeneng malih ya ta. Eh padha ya Mas ya. Dadi padha. Nggih. Nek sampean jeneng ora ngadet. Kula. Prasista. Nek kula Pripun? Eh Prasista. Pripun? Nanti pulang wong itu. Tak sawang pulang, Pak. Ajeng pulang. Deket ya? Arep di sawang, deket sini. Tak repot yang ini. Lulus. Kuwi lagune, Mas. Lagu-lagu jasi lagu nggih. Cek gayeng. Oh, nggih, dilus-lus, Mas. Cek gayeng nggih, dibawa Pak Tata. Madiun ngawi Mas. Apa? Di sak tandake Mas. Sak tandake. Sak tandake. Ya aku yo sak cekel-cekel. Cedake Pak Buti nyekel Pak Buti. Heeh. Nggih. Monggo matur nuwun. Monggo pedagang dilarasi. Turangga Setyo Manunggal. Sampai sesuai
Rono. Tiwang sini elek karo dalan balimu. Hui wah ayik Setyo Manunggal. Iya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Thank you.
Isih loro, isih loro. Yo yo yo. Mantul mantul. Ya ya. Yo. Margine napa isih loro? Bung Supi itu urung buka. Iya. Apa Mas? Iya. Napa sangune Mas? Yo. Satu lagi. Yo. Satu lagi. Wa u. Aku melut skenario kanggo sarat sarono bali marang kayanganmu yuk ojo ninggal wisuno iso bucal angkara murka kabeh Sukerto lebur papan tanpa dadi yo tumit gak kalus yo Hey!
Yo, Putri. Hei, hei, ha. Ayo. Iya, apa? Selawat. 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 Allahumma. Yo, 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 radle, radle. Napa, napa? Si, si, si. Disinkron ke si, ya. Apa? Oh, nganggo saron. Nganggo saron. Halus, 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 diresi'i, benora nyadungi, watune diresi'i Durongo Setio Manukun istimewa iu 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 iya alus, alus, alus Allah. Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah.
Mario, oh, iya.